Para sederek kinasih ingkang dipuntresnani dening Gusti Yesus, sumangga ing wekdal menika dinten Jumat 17 Juli 2026 lumantar renungan sabda winedhar pabintenan Sinode GKJ lumantar GKJ Karangnoto ingkang badhe dipunaturaken dening Rumiati, kita sesarengan nampi sabda pangandikanipun Gusti. Pesamuan ingkang dipuntresnani dening Gusti Yesus Kristus, sumangga kita sesarengan nampi sabda pangandikanipun Gusti saking Ibrani 6 ayat 13 dumugi 18 ingkang mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Awit dene nalika Allah maringake prasetyane marang Abraham, wis supaos demi panjenengane piyambak, amarga ora ana kang ngungkuli panjenengane. Pangandikane, saktemene sira bakal sun berkahi nganti luber, sarta sira bakal sun tangkarake dadi akeh banget. Sumangga sabda pangandika menika kita udari sarengan kanthi jejer pangajeng-ajeng dhateng prasetyanipun Gusti Allah. Kitab Ibrani nelakaken bilih prasetyanipun Gusti Allah dhumateng Abraham menika minangka tuladha menawi Gusti mboten nate mblenjani janji. Gusti prasetya kanthi nyebut asmanipun piyambak. Awit mboten wonten sinten kemawon ingkang langkung luhur katimbang panjenenganipun. Prasetyanipun Gusti Allah mesti dipun petepi lan mujudaken panajeng-ajeng kang nyata tumrap umatipun. Ing gesang menika kathah menungso ingkang asring rumaos cuwa, awit kathah tiyang ingkang remen mblenjani janji. Nanging Gusti Allah mboten nate cidra kados menungso. Prasetyanipun mesti dipun tetepi. Kanthi mekaten kita badhe saged niyataken gesang kapitadosan kita. Awit pangajeng-ajeng kita mboten raga. Gesang kapitadosan kita menika saged kagambaraken kados dene jangkar ingkang ngiket kapal. Supados mandheg boten keli ing satengahing ombak ageng ingkang nempuh kapal menika. Jangkar menika nyambung dhateng pamujaning Allah ingkang maha suci. Ing panggenan ingkang Gusti Yesus sampun langkung rumiyin mlebet ing mriku. Sumangga kita tansah ngugemi prasetyanipun Gusti kanthi pangajeng-ajeng ingkang riyak, supados sampun ngantos kuciwa lan kawirangan awit lampahing gesang ingkang nedya nebih saking pangandel. Menawi Gusti Yesus setya netepi prasetyanipun dhateng Rama Abraham, panjenenganipun ugi mesti setya netepi prasetyanipun dhateng kita. Mugi pangajeng-ajeng kita tansah ndadosaken manteping manah lan gesang kita dados kaca brenggalaning kasetyan. Sumangga tansah nglampahi gesang kanthi tubuh setya dhumateng Gusti. Amin. Pesamuan ingkang dipun tresnani Gusti Yesus, sumangga
Kita sesarengan suwan wonten ngarsanipun Gusti. Gusti Yesus matur nuwun awit sabda pangandika Paduka. Mugi Paduka nunggil gesang kawula. Saéngga kawula saged nindakaken dawuh-dawuh Paduka wonten sawijining gesang kawula. Wonten ing Gusti Yesus pandonga menika kawula suwun. Amin.